Kita tampilkan Lintang Kairo, yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya? Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar? Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa? acara niki wis berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Lambe Sirang. Kok aku ya manut ta iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Hmm? Mila, saestu? Heeh, tenan. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih Antil. sugeng dalu Gusti Yuda. Bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh, saka Walah. dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Kiswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali maksudnya. Ayo, aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pocong menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pocong sing lirine kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking Lah pengin-pengine niku weruh sing Guyub jenenge Rukun Lintang lho, Kairo. namine Om. Piye? Rukun.
Masyarakatnya rukun. Loh lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Loh, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Cek. nggih. Tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Walah, Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya Mas Gading. Nah. Gusik-gusik cahayu. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Ya iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya deket ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Lah ya, statue iki piye to iki Ah, Mas? iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, Loh, tapi lan piye ya ta? radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, iya. piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo Tadi kok malam capek, ngetok-ngetok, kok capek iki ngetok-ngetok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa to, Pak? Kowe kepengen ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ah iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Heh? Kan apa? Sulapan. Oh.
Mas kon Kade. bawa Nyidam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek pomo kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Manggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Nyidam Sari apal to? Nyidam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagine sakane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dek, Dek. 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 Lah iya to, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dahlan. Dek lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, dereng sontek. Wong sontek. Terna sontek ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong lara nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Duh wong bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleke kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cah iki? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan Iya. kok ming tok ku ya. lah Urung ya, ya terus. Terus ya. Aku diajak. do dewa Walas
iso ini. Ah ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Besok. Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti-ngerti. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari loh neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan. Ya. Jejer wonten Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Tidak diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung nganu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kuwi nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. Bintak iki, Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya, Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yuk. Ya, wah. Serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sik iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Fatah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Oke. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya, dipacut kena. Nggih, Pun Om. nggih pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Pak dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Mogo Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Mogo Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku moga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek
ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa ki muga nyawiji. Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh kadang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula to. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek ning. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampeyan ya? Ayo. ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem-macem. Ha iya. Wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pacis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan. Lah iya. Nggih. Ora. Nah, ya. Apa dijeli apa, Nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampeyan. Nah, Sampeyan ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Wah. piye iki, Mas? Loh. Nah, iki Kok pertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Ah, jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu wae. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe iki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno. Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Ha, bar iki terus Prahmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia Prahmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Duduk, duduk, duduk. Duh. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan Ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dini ingin nindakaken Roro Jonggrang kanthi nindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu Dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pamukir
Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok sampe kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang Oh. ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Eh? Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Bedah kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki suwe-suwe ya koclok cah iki. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, iya. gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Iya. Dal. Takoni jenenge sapa? Oh, Apa wis ngerti? Wis kenal urung? iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Hah? Ora lah, aku iki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh, wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh, iya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Mbak. Heeh. Mesakne lek ngano. Iya, kok capek si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku. baleni ya, meneh Mbak, kowe iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki Nah. lho Bandung. Bandung. Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho.
kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh iya wis. Ndara ayu kula mboten pun. Wis ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih, adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik ayo. iki, ya. Kena dinggo. Yo. Pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek Pak Rek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Wangon aku ya Ban ya. Wangon aku ya Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya Ban. Nggih, nggih Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Gedang putri pripun gendruwo. Ndara? Aku ora tresna karo Bandung Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso Ban. Aku emah. Aku ora tresna karo Bandung Ban. Ya, Bandung juk Ban, menawarkan. piye to, Ban? Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara Ngono. putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mbak, aku kok mbok tinggal ke piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kacau. Wah, Pak Parjai mboten Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negaraku? Nah, Kowe tresna temenan karo aku. Wah. Iya. Tresno temenanan. Ndara. Yen meng Ndara. apa? Apa, Mbak? Wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Sik, Bang. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Bang. Us. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi, candi, Oh, candi. candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa pan. Panjenengan ingkang apa mau? Wih, Nek kono mau. Aku njaluk bebono, Ban. Wih. Kono mau Njaluk. panjenengan Bandung boten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara. Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, Kargo Ban. kene gek digugah wae Ndara. Ah, piye iki, Ban? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo digugah, Ayo, Ndara. ayo nanti ki
aja kosong darah. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 malah kaya teng-teng Lombok iki piye to? iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Diitung meneh. Siji Ilustrasi, loro, ilustrasi. telu, 100 200 300 400 500 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung pun sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh ya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora ganti kowe nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa mek ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, pila to, Om? Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Roro Jonggrang. Lagune judulnya Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Wah, luar biasa. Nggih. Ya, nak nduk lintang karo. Nggih, Om. Ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya Mak ya. Jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus. Nah. Ayo Le, Gading, kene Le, munggah kene cah bagus.
enjing bidal gumuruh saking jroning waja angku ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi arsa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing ukir marabak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
Keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk oh Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sak jawane pagelaran negari Ngastina nyerantos paduka lajeng Wong Wirawun Dasaludra wadung dawuh Praban. Ngene ya Ngger. Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok. Nggih, leres. Aku entuk dawuhe Prabu Duryudana. Nggih, ingkang sarasipun. Pripun? Kosek ta sabar aku tak. Aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang. Ora iso cepet-cepet lek ku omongan ora iso kaya kowe. Nggih, nyuwun kapunten. Ora dadi ngopo? Dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh. Dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis duwe putu kabeh kudu dipateni oh nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang punapa ketang colok lintang sambung ngopor anu obor ketang colok lintang sambung obor budal dina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane sowae budal wadya tropesa kalero kaleran biro pangeran ngomong keperanokor anggondo bacin setan priprayangan tetap bentuk kakimpul